Sinawang ing netro mencerahir cahya maruteng haripe sajroning malam masa pengaroso karo salir samudra agawe atine rakalan sukma dene asmara kakidang puja tato marang janma kang kataman bronto paring ono daya lerpindo saradula karo nyawa anggeragam tresna arama janji tresnaku bakti kabukti amati kabangas yakti papajaning hati pindai kartika tak jangka tanah panas tanah sayang sinawang ing netro mencorong recaya maruta haripe sajroning malam masa pengaroso karo salir samudra agawe atine rakalan sukma dene asmara kakidang puja tato marang janma kang kataman bronto paring ono daya lerpindo saradula karo nyawa anggeragam tresna arama janji tresnaku bakal kabukti amati kagemas yakti papujaning hati pindai kartika tanah panas tanah sayang sakit ujian manis cinta amis kecil angin rasa mas para agawe jua amis kayo
Aku iki prasesat orang dan aku jampi baca amas kemas kadine ajur ditis bisa bukti sampai dorong bisa netro lewayan anggrare duit hati kawitane masempurna jar kulino rayi yen apakalu wakil tresna nanging betapane aku dewe bisa tak kemi Laras putra muda ceritane
Ayo dibantu gendangnya. Minyak.
Aku orang Pangkalan, aku orang Pangkalan Melayu, dirinya berbeda sirama. Makanan berkesan, untuk bangsa nanti, mengiting asmara.